Tes. Alhamdulillah sugeng dalu macange Bu Limbo Pak Dalang. Inggih wilujeng dalu. Gladi Wanuh dalem gandul. Nggih gandul. Panjenengan sinten? Sing gandul napane? Lah ya iki. Aku jane dikei jeneng kuwi yo ngerti takoki iki lho aku bingung. Lah kena lah ngopo? Nek perkara bab napane mengke kula WA mawon. Ngaten Mengke nggih. kula sepilne. Gandul menika wonten karepe, Pak. Karepipun? Kan niku juragan, dul niku gundul, Pak. Hah? Jadi niki juragan gundul. Sere. Kok juragan gundul? Senengane kok sere iki lho. Beda Lah wong ayah karo mamah iki nek nggae jeneng kuwi karepe gak ngono kok. Oh alah, bapakmu tukang traktor kok ayah. Ngono bangga. Lah Iya, nggih. no zaman kelakone kita harus ikut mengikuti kekinian lho, Dik. Lah kuwi tegese apa gandul? Gandul kuwi gan kuwi anak barem, dul kuwi sing ganteng dhewe. Gandul. Dadine kula anak barem sing ganteng dhewe, Pak. Nggih, Mas Gandul. Dawuh, Ing dalu menika sedekah bumi nggih, Mas. ngaten, siap Nggih. matur sembah nuwun. Nggih. Mula Wes. pramila saking menika, Mas, kula ajeng nyuwun kali sampeyan Nggih, jenengan saking pundi, Mas? kula saking Kedung Tuban. Kedung Kedung Tuban. Tanjung. Nggih. Nggih. Niki kula kantuk info jenengan Ngawi nggih, Pak. Nggih. Ngawine pundi? Ah, ora mesti, Mas. Mesti Ora mesti. Kita dalang iki. Mesti ngono Lha pripun? Aku Sampeyan lah tangklep pripun? Lah nggih, kula kan Nggih. Tanjung Kedung Tuban. Nggih. Lah jenengan kula kantuk info ke Ngawi nggih. Nggih. Lah ngawine dus Ora mesti, Mas. Kadang nek karo bojoku ya nang hotel. Lah nek ra ndek dhuwit, Hah? nek ra ndek dhuwit. Ya nang kebon. rande dhek ya ning hotel. Maksudnya jenengan lo ngawine teng Lah pundi? desane ni lho. Ora mesti. Kowe ki takok ya padha ae kok. Iya to. Kok ngawine teng pundi? Ngawine alamate Lah pundi lah. desane ngawine pundi ngoten. Ah. Lagi jenengan. Jenengan ngawine Oh aku nggih roh iki. Nek ngawine desa wah. Kula saking Kendal, Mas. Dadi ereng-erengipun Gunung Lawu. Oh. Nggih, perbatasan kaliwan Magetan. napane daleme Pak RT? Hah? Kalih daleme Pak RT? RT sinten? RT Kendal to. Mosok ora kenal Mbak RT-ne dhewe piye to? Oh iya. Kalih daleme Pak RT napane? Wetanipun. Oh etane. Semerep to jenengan. Wanuh kalih RT kula to. Lho lho iki urung ngerti sejatine gandes. Ya Kulino ampun, jajah Pak. desa Milangkori. Wong kula niku randu blatung kalih Ngawi niku lak celah. Dadi lu RT-ne jenengan niku nek kalih kula niku pernahe mboten nenten hubungan napa-napa. Oh, nggih. Tapi bapake kula. Nggih. Nah, bapake kula Lah, bapake Enek dulur, enek hubungan. Nah, niku nggih mboten napa-napane. Oh, ala muni tak wong-wong liya ngono lho, Cuma celup. simbahe kula. Wo. Oh, tunggal mbah. Nah, mboten. Lah, Iya, Ben. nyuwun sewu Mas Gandes. Dalam Nggih, jenengan dugi mriki sing ngajeng mangwenehke kalih piyayi getas niki napa? rene golek-golek lho, Pak. Piye to ki? Kok ngekeki apa? Aku emang Kajengipun getas ki saya maju iki piye ngono lho? disuruh. Disuruh. Iya, ayo. Isik Mas. Ah, motor kan disuruh maju. Gen desa getas ki ketok murup iki piye ngono? Nah, iki lho. Ah, Baru- sumeti kembang api. Ko 8 no pokoke Mas 1 8 Mas 1 8 murup, Pak. Omongan karo sampean tek angel men to. Aja nek kon jenengan maratuaku bingung. Lah nggih, Iki omongan aja ngono. omongan karo sampean kok angel. Angel ya aja digarap. Nah. Senengane kok ngrepotnya. Repot titip. Oh iya. Mas iki ngene lho, Dik. Kowe ngerti ora iki ning daleme sinten? Mbah aku dandanku ning kono ora ning kene kok. Lah niki daleme Bapak Lurah lho. Diapakno wong sing di omah lurah ora aku. Apik ya nggone lurah. Lah ya paling ora kamu bisa menjunjung Pak Lurah. Engko darane ra sopan, mbok kira Pak Lurah reok kon junjungi, ya. Ora reok. Lah iki lho Iya, Dene. Unggah-ungguh tata krama adat ketimuran ki aja nganti keri, Dik. Piye carane Pak Lurah ki ben seneng karo kowe? Ajen ono. Lah kon pira nek kon ngajeni? Karek lemu apa kuru? Tegese kowe wedi ya karo Pak Lurah kuwi. Aden ono. Aku bethuke urung, Pak. Wedene no. Oh. Wah, ngono. Ngono, Pak. Wah. Aku tak kaya lelembut no, Pak. IQ angger IQ jongkok ya ngono kuwi lho. Heeh.
Sekolahmu jane endi to, Dik? Lah kelo kayak meletik. Aku jane munggah panggung Kayak- anggere padha mahasiswane. Kalau encer polone encer kae, gandul kae encer, nganti encere metu kuping bareng ya, Ndul. Yo, lewer, akeh lek tak lapi iki. Kira encer, jorok. Padha wae. Ini iki lho aku, kudune paham. Lah nanggap agek pisan kok paham. Iki acarane apa? Tinju. Ning getah sih paling ora kamu harus ngajeni panjenengane Mas Lasno Radiksa. Ero. Lumantar Mas Lasno iso sesrawungan kalian Nggih. kru kerawitan morak-marik. Condong. Laras si Romo. Sik toh, apa ra morak-marik biasa enake anggere nek grup iki mesti ning ndi-ndi nek Apa? wong iki. Condong napa? Mas aku kok Condong lumaras laras, ngono. Condong laras. Condong Nah, laras. condong laras kerawitan Ah. paling laris. Hmm. Sasi winginane, Pak. Wah. 30 niku enten selawe Wih. sing dienggo latihan. Lah sing dienggo tanggapan Tanggapane 5, batal 3. Ning nggih mboten napa-napa, ning hebat kok. Kerawitan niku hebat. Grup lho, grup kompak. Mas Nggih. latihan tetep Tur kompak. didukung sound system sing apik. Nah, nggih, Nggih, Radiksa welok. gadhe dulur lanang Mas Lasno matur Ngladeni sembah wayang nuwun. niku angel. Nggih. Tur niki wonten teman-teman dari saking kameramen, Nggih. YouTuber, Nggih. Kempal menika saking Ngawi, saking Jawa Tengah, Kempal sedoyo saking Jawa Timur, Matur Kempal suwun. sedoyo. Nggih, alhamdulillah, Terutama luar dulur-dulur biasa. saking BMC nggih. BMC, Lempak nggih. sami rawuh matur sembah Mbah nuwun. nuwun. Bapak Lurah. Wis Nggih. kenal burung awak dhewe guyon ya Bener, Pak guyon. Lurah. Nah. Tapi paling ora unggah-ungguh tata krama. Sopan santun Nek dicoba. Tamu Piyayi Timur lho lah iki. yo kuwi lho, Pak Dalang lho. Dicoba. Karo Pak Dalang wis kenal burung. Ngono lho. Mancange bulimbuk. Pak Dalang. Heeh. Aku lho nganti sungkan. Aku sing tak roh iki yo infone Pak Lasiben tapi yo infone gak enek. Pak Lasiben teng mlebet nggih. Lho menika lho. Nah, Menika nika. seniore Nah, saking Sambong. Pak matur Nggih. sembah nuwun sedaya para seniman-seniwati nglumpuk. Aku nganti sungkan karo dalange. Lah napa? Piye to? Urung kenal kok wis tuwek. Heh? Urung nganti kenal jenengan kok wis tuwek. Lah. Aja meneh kok aku to. Lah, pripun? Kowe ngerti ketuane kerawitan Pak Ramijan? Nggih, Nggih. Pak Ramijan. Pak Ramijan iki sik enom, cek bocah. Bocah, Pak. Tuwek sakmono ora bengi cek brangkang. Masa? Di Ramijan. Pak, Ya tegese ora raga. Ora raga. Layaknya kelipeking. nek pengen sehat ngombe susu, Pak, ben ora brangkang ae ya. Ya. Cuma aja akeh-akeh, soalnya nek kakean susu ora iso ngadeg. Lho. Nggih to. Susu ki vitamin kok. Loh, tapi nek kakean ora iso ngadeg, Pak. Lho. Kucing e kakean susu ora ngadeg, nyatane brangkang. Nggih mboten? Oh nggih. Jajal nek kucing ki susune meng loro, paling nek mlaku ya panggah kaya awak dhewe. Sing bener susu kuwi ora apik nang mata. Lho, nek iki kleru jenengan. Lho, Kleru. Susu itu mengandung kalsium bagus untuk kesehatan tulang. Wong ki nek tulange sehat, susume apik, matane ya jernih. Gak Pak. sekolah bocah iki. Lha ngono kok dadi dagelan ora sekolah lho. Lho, kula niku lulusan Susu kuwi ora apik nang mata. apik, Pak. Alah, kok ngeyel. Lho, lha apike teng pundi? Nang dada. Oh iya. Susu apike nang kene ya, Mas? Lah iya no. Susune. Lah susu Nang susu nang mata ndelok-ndelok. Sepira nek nggih delok ning go ngemiki lak ngene. Berarti jenengan apal susu. Apa? Kowe iki yo ngawur kok. Kesehatan iki mau wis kleru. Kesehatan kok. 4 sehat 5 pancer kuwi. Pancer matamu. 4 sehat 5 sempurna. Lah ditambahi susu. Lah kok susu mondo apik iki lho. Kowe apa apal susu? Apal no. Susu enek pira? Loro. Putih karo coklat. Berarti yo urung detail oleh meneliti susu. Nggih, Pak. Nggih. Macange bulimbo iki lho pengalaman. Lah susu enek pira? 3. Apa wae? Putih, Heeh. coklat, Terus abang. susu kok abang? Ra percaya. Susu apa? Moro tuwa dene bar kerokan abang kabeh. Kurang siji. Apa? Biru. Lho, kok iso ngantek biru? Lah kuwi susune wong bar dijotosi. Rasa ngrembug kuwi. Kok iso rumah aku. Matur sembah nuwun kalian pepunden kawula, Bapak Lurah, Bapak Dito nggih. Bapak Dito. Sugito. Ora Sugita. kowe lho. Nggih. Lah iki lho, Bapak Sugito kalian Ibu matur sembah nuwun. Lah iki ngono apa-apa doyan. ST, oh, Bapak Sugito ST, sarjana tik. Sarjana teknik. Lah iya. Kok saya to? Enek sarjana tinggi lho. Tik. Kowe kudune paham nek ST iki sarjana teknik nek
SH iki sarjana hukum. Roh. Lho jarene bojomu yo Bojoku duwe titel. titele akeh malah. Apa? SPD MMD. Lho, pendidikan. Nggih, sarjana pendidikan master manajemen. Mboten. Lho. Lha apa no? SPD MMD. Kuwi sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Bojoku. Walah, Gelar kok, Pak. Ya bang. Mboten nggih termasuk nggih. Gelar nggih. Gelar. Gelar yo kowe sing gelar bojomu kuwi kok itu. Lho nyapa? Aku layak man kok jek cilik kowe rabi. Lah kaya dipaksa bapakku kok. Lho, lah kok sama bapakmu sing maksa? Lah bapak kuwatir sing buah selak do mati. Luwung sak wong 50.000 Jarene mergo kepeksan ora padha tresnane. Tapi kan maratuwamu hebat no, urip mulya no. Mulya Mas, aku wis sampe Pegebang to maratuwamu. Iya, yo ning bang kono. Kok iso digelemi karo maratuwa kowe? Kayak kan ceritane ngene, maratuwa niku bang plecet, Pak. Lah wong tuane kula niku nasabahe. Oh. Lah wayah bayar niku wong tuane kula ora ndek dhuwit, akhire anake tak tengi. Oh. Mergo nek besanan kan ora nyarutang. Iya, bener. Betul. Ah. Dadi kula mau niku ora mergo jatuh cinta tapi mergo jatuh tempo. Barang sing apik kudu ndang ditindakne Mas Gandeng. Nah, leres. kula niku lho sayang. Barang sing apik kuwi kudu ditindakne, barang sing ala ditinggalke. Nggih. Barang sing apik contone Mas. Napa? Wong munggah swarga kuwi lak apik. Apik, Nggih. Pak. Apik apa elek? Apik. Ndang budal. Lho, sakniki Duh. Kowe mau lak kandha nak barang apik kudu ditindakne, dindang cepet-cepet dilakoni. Lah, swarga karo neraka apik ndi? Apik swarga. Lah kok kowe randang budal. Lah anu Pak, aku seneng ning neraka iki. Lah kok malah rono parakmu lho. Lah aku doyan udut e. Nggih. Mas sinambi tatkalanipun kirbakan. Nggih, siap. Niki wonten videote 1 2 3 4 ya. Heeh. Sadurunge jumenengke para siden, anu. paling ora klungsu-klungsu meludu, Nggih. awak dhewe tinimbalan Nggih. kalian Mas Lasno lan dulur-dulur saka Getas iki Nggih. diriwangi. Kenapa kok penonton tumplek-blek Mas Udan cek padha mirsani? Nggih. Lah, Udan soalnya- sedela tandha yen to bakale piyayi ing Getas menika bakale ayem tentrem. Lah, Nah, leres. gemah ripah Loh jinawi. jinawi tata titik tentrem Kertora Harjo. Ngerti sebab Ana kertas nang pinggir sumur. karepe, Pak. Piyayi Getas muga tansah adil kelawan makmur. Allahumma. Nah. Amin. Ana kertas nang cedhake bayem. Nggih. Piyayi Getas muga ayem tentrem. Amin lho, Nah, ngene iki genten lho. kowe, genten Enek kowe. karepe Nah, kowe, dadine. Parikan. Tuku blewah rupane loreng. Piye kuwi? Apa kuwi? Pak Lurah kula rokoke dereng. Ye. Wong edian ngono. Kok rono. iki lho. Lah piye? Paling ora iki blewah adahi tanpa Pak Lurah berkah kok iso Oh, takon no. rokok lho. Engko nek nganti Pak Lurah terus gak kepenak rasane atine terus ngeki sampean rokok nek mung dikai siji, lah aku piye? Padha ae kok. Jaluk dhewe. Pokoke jaluk dhewe. Pripun Mas Gandul pripun? Ya dedonga, matur Nggih. sembah nuwun muga-muga sedaya pinaringan gemah ripah lojinawi. Amin. Ngerti sebab iki cek padha teka, cek Sebabe padha apa, mirsani. Nggih. Sebabe apa? Wis kadung do urunan. Loh, niki urunan to? Nggih. Nggih. Lho, Oh. piye to? Urunan iku ora perkara kok materi nggih Mak Cange Bulimbu. Nggih. Tapi mergo tali perseduluran, Iya. kerukunan, guyub rukun ngono lho. Apa wong ki nek rukun apik? Lho, iya no. Apa wae nek rukun ki mesti apik. Aja aku rukun mbek tanggaku mbendina diutangi ae. Kuwi tanggamu sing samber gelap. Penak nek ra rukun. Kok iso? Kok iso? Wis ora ngira dolan, awak dhewe rasah nggekno kopi, Iya. ora rasah nukokne jamenan, tur ora diutangi blas. Lah kuwi tutukno. Insyaallah matimu engko budal dhewe. Tapi aku ora iso mati. Wong urip iki mesti mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing ora ana kuwi dianake besok bali ngersani Gusti Allah. Nah, ngono. Kabeh mati, Dik. Tapi aku suwi. Lho, wong urip ora mati lho. Lah piye KTP ku seumur hidup? Aku lho, kula lho nganti sedih, Pak. Lah napa? Perkara KTP seumur hidup ya angger bengi nangis mawon. Kok Lah malah napa nangis? sebabipun? Lah aku nyawang foto kuwi rupane elek, kok tulisane seumur hidup. Gantengku sok apan. Ayo wis dadi apa kuwi disenengi wong masih rupamu kaya ngono ra ndirung kuwi ya awet urip. Oh, kleru sing awet urip ku ora wong anu ora wong pesek. Wong pesek iki mergo ambekane sithik nggih Mak Cang. Nggih. Awet urip. Tapi Bersyukur kowe. Enek sing luwih awet neh. Apa? Wong budak.
Hubungannya apa? Lah piye diceluk karo malaikat ora krungu? Ya ora. Lah nek kematian kan disiarno, telah dipanggil Tuhan yang Maha Esa. Lah nek wonge budek ora krungu. Wis to mati. Umure Ora kok ngono kok rumah. Kowe ngomongan masalah Tuhan. nggih. Tuhan iki manggone ning ndi? Lah iki. Menika manggen ing Wong iso kandha kudu iso mbabar. Iso nggelar kudu iso gulung. wonten anu kalbu. Kaya roro. Telenge ngati. Wonten ing Lah. Lah nek jenengan ngertos, Gusti Allah niku manggene teng pundi? Wonten ing langit sapitu. Kleru. Paling pucuk Ah, dhuwur dhewe. kleru. Sing ngrungkepi ana ing angkasa. Alah kleru. Lah sing bener teng pundi, Pak? Gusti Allah to? Nggih. Alah manggon nang dhuwur lemari. Lho. Sampeyan aja ngawur, ora tau ngaji saiki. Lho piye to? Sampeyan gak sungkan karo aku muni ngono kuwi. Niki lho, wis katam tok ikra. Ikra nutupi raimu. Kowe Ikra. kowe kok ora percaya. Sing kandha ki bojoku. Aku mau lak golek keris. Heeh. Golek keris ora petuk. Nggih. Wah, golek iki ora petuk. Lah bareng ngono bojoku terus kandha ngingeti dhuwur ngono. Ya Allah, jebul manggone nang dhuwur lemari lho. Iki dalang ndi to? Ngawi. Ngawi. Jujune wong ngawi. Napa? Selamete sing nanggap apa wong getas. Lah Terus terus apa sing nanggap panggonku mesti kei titel. titele Pak Dalang. Koclok. Jenengan ngerti tandane wong koclok? Tandane pripun? Wong koclok ki elek lho. Omong dhewe disauri dhewe. Lho. Lah Dalang. Ngaku dah. Sabar, Ngaku, dulur-dulur getas. Ngaku, Karepe Piye iki to, digonta-ganti Dalang iki Aku iki nyeritakne Kaya wong apik. koclok kuwi mau omong dhewe sauri dhewe, guyang-guyu dhewe. Ya alhamdulillah. Wis sadar, wis sadar. Alhamdulillah. Sik. Aku kok ngesakno Pak Lurah. Aku nek ora penak to atiku ora puluhan penak. juta ternyata nanggap wong koclok. Wong koclok ciri-cirine napa? Omong dhewe sauri dhewe, guyang-guyu dhewe. Jenengan teng mriki dados napa? Dadi dalang ku goblok mentu iki. Niki wau wit sore wit omong-omongan napa derek? Ya omong-omongan caturan jenenge dalang. Omong karo sapa? Ya omong karo wayang. Lah sing nyauri, Ya sing nyauri ya wayang, omong sing takon, yo sing takon ya wayang. sing jawab. Sing jawab ya wayang. Lah Yo wayange uripe saking pundi? saka dalang. Berarti dalange omong dhewe dijawab dhewe. Iya. Ya syukur nek sadar. Ya wis. Muga-muga dadi dalang sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kowe ngarani aku koclok. Lho, Kena. malah ngaku. Malah ngaku. Yen ngono sing koclok ora aku dhewe. Lah sinten? Sindeni melok koclok. Lah kok Ayu lho, Pak. Lah ngerti dalange koclok kok disindeni. Oh iya ya, Mas. Ayo. Pak Paramijan ya ngono sak rombongan Panjak iki. sak grup. Niki Melok koclok. Wis Sebabnya ngerti apa? Wis ngerti wong koclok kok ditabuhi. wah goblok bangetan Mas. Nek ngono enek sing koclok neh. Mas. Sing nemen. Sapa? Sapa? Awakmu. Lho, lah kok malah aku? Lah wis ora iki rombongan koclok kok kowe munggah. Ora mengku tok. Sik to. Penontonnya melok koclok. Lho, lah kok saged? Wong koclok kok ditonton. Oh iya. Iki kok malah dong rembug koclok-koclok kalung sing nemen ki Pak Lurah. Ora muni nemen piye? Ayo. Pak Lurah ki nemen oleh bijaksana. Oh, bijaksana. Wong koclok-koclok kok diklumpukne cek diopeni sesuk dibayar. Nggih. Nemen oleh bijaksana iki. Mas, Widyawati 1 2 3 4. Derek, Ya. derek Ya, jenengan Dek. tangi beliau Ya. migatinipun regeng swasana wonten ing getas. Nggih. Sedaya pinaringan berkah barokahipun. Sepatu, Mas. Monggo. Oke.